arepo ngalimo kaya ngopo nang pondok pinter tukang ringking Si jinang kelas ning kok bali terus wis ora buka iki tapi fa insyaallah ilmune bakal cepet lunture iki pertama ingkang kaping kalih mboten cukup mung mudzakarah matlaah tapi ingkang dipun dos santri inggih menika keberkahanipun ilmu. Ingkang nomor kalih al barakah bil khidmah. Keberkahane ilmu iku isa digayuh kanthi khidmah lumadi maring guru uga lumadi maring ilmune. dadi kalih guru nggih isih sambung. Misalnya gurune kok wis seda ya karo duri guru ya isih sambung. Karo elmune ya khithmah, ilmu sepira ya digunakake, diamalake iki jenenge khithmah bil ilmi. Niki monggo. Dadi cara santri saiki sing isih nang pondok bali ya do digunakake ilmune. Aja terus nek Bali suka pondok dumeh prainan terus pecicilan. Niki biasane santri krana dikungkung nang pondok ora weruh ngendi-ngendi Bali malah do pecicilan. Santrine hilang. Padahal Gusti Allah kan ngendika wala tam sifil ardi maroha. Niku lak padha karo nek Jawa, Jawane cara digasarke aja pecicilan nang donya Dokon sing santun. Nah. Niki monggo ada apa teng pondok diterap ke dengan masyarakat sebagai siar kita ajak ajak datang masyarakat niki lu pondok niki lu pesantren niki katus ngeten nenek jenengan kok sampun boten purun kelampai ngamalakan ilmu saking segede niki mangke fa insya Allah masyarakat niki badem boten nyengkuyung datang panjenengan Ingkang kaping 3 inggih menika anfa'u pirido. ilmu iku kuncine nanggon ridone guru. Dene iki kanca-kanca santri sing isih do mondhok aja pisan-pisan gawe kunciwani bapak guru. Yo nek misale wis tuwuk, wis cukup arep boyong yo tetep ngenteni ridone Guru. Lagi dal panjenengan padosi kira-kira sing bedal saka pondok iki do kasilno mboten. Balinge lak yo mung do mbuh bedal. Nek saka pondok niki baline bedal nang desane yo bedal. Mung kon khotbah nang masjid yo alasane yo lara weteng, lara enten nggon mboten iki. Niku ndang do ditulungi mesake santri sing wonten. Pramila monggo, kersanipun kita nika ke waget sempurna antukipun padhos ilmu monggo. Kita latihan monggo silaturahim dhateng masyarakat. Nah, niki minangka ngamalake ngilmune. Nggih napa mboten?